melanjutkan perjalanan menuju ke Pulau Jawa. Paman. Ontin, Koko dengar berita, Koko dengar kabar kalau Pulau Jawa itu banyak pohon-pohon yang gede-gede. Ini kalau Koko lihat pohonnya gede-gede. Kayaknya ini udah masuk wilayah Pulau Jawa ini. Ontin yo. Ayo Mepen. Ayo. Yuk. Saliolang kita bertanya, Mama. Ya. Ayo. Koko. Ayo Pen. Ayo sing hati-hati Nona. Sing Ayo hati-hati Nona. bersama-sama. Ontin jalannya hati-hati ya. Hayya. Yuk. Ayo, ayo, ayo. Takdir bisa dipungkir, bisa Sugeng Rawuh Bapak Dewan Haji Rodia Dewe kang ditembangi sareng mamaku Jemaras Nur Mama Uli Semas Nur Mimi Aurele Keding kang ditembangi Masahol saking Cipinang Masakur bos kacang dewek Minang kasih mirengaken Aja melisa masih masako saking Cipinang dewek Mas Gatot Kayu kawunganten Kula dalam bebe nyanyem lamun oli bibit takon senoke indane nyewot beli nang apa sih Be? Takon apa sampean? tapi aja blenak ya nok ya Ora bebe nyanyem artinya ngerasanya nyong bibine gawang wadon nok senoki lagi ngandung ya anu Be iya Be bener alhamdulillah artinya senok durung lawas kawin kelawan Gusti Sesarip sehingga no kayu gue kandungan enggih Be berarti besok bakal senok gue momongan no. Tapi anak sing tak watiraken ing bibit no awan kelawan bengi apa bebe nyanyem perkawinane senok kelawan Gusti Sesarip wong tuane senok kan beli weruh kuan sing mantek dadi ganjel pikiran bebe
Sedangkan keyakinane wong tuane Senok kelawan keyakinane lakine Senok kan beda. Oh, Ariwa Begawan Srosoan kan agamanya kan agama kesangyangan. Ora salah Bibi. Bakal kone priwen. Mulane Bibi Nyanya arep karo sapa dirine kawunganten sesadu ngomong lamun beli karo Bibi Nyanya. Sesamtune ngaturaken matur kesuwun Bapak Dewan Haji Rudiana, Bapak Dewan Haji Rudiana Dewek ngaturaken matur kesuwun Ajeng alis nawasi Bapak Dewan Haji Rudiana matur kesuwun. Jare bebasa ngomong Nggih Bibi. serapi-rapiane nyimpen barang kang mampu suatu saat pasti ambon-ambon mau kecium kelawan tangga batur no. Tapi ya priben maning Bibi Nyanya. Coba jare Bibi Nyanya priwen solusi ya Bi. Ya wani berbuat Senok kudu wani tanggung jawab. Artine dirine kawunganten kudu ngomong terus terang kelawan Kanjeng Rama. Iya kudu terang-terangan yen bawa kawunganten wis duwe laki konon. Ibu Bibi. Lah. Ya artinya sing aran uyah tumu sementi nyong bibine bae lemu ya pasti ponakane gaya lemu. Beli uluk salamaning dikaku ya mancing menek. Lodok kah? Sampune matur kesuwun Bapak Dwi Bos Lektor Dewi sareng mamaing anggun wong Subang Nokinda wong Jelengute Keding Kantun Ae Arjo minangkane Bos Pasir Dewek Mas Cahol saking Cipinang Dek Bapak Dewan Haji Rudiana sing mirengaken kula ku ngerti bibining perasaane sing dadi ponakan. Ya pasti jare basane ilang wong tua ana wong tua. Deleng wetenge kok wis gedhe kayang kono. Sedangkan wong lanange embu ning endi anane. Kula ku turut prihatin bibi ari kudu ngomong mah. Sebab kula dhewe padha ngrasakaken wong demen durung kelakon. Priwen perasaane bibi? Ya kune sampeane lagi demen wong lanang sapa? Ah sampean mak kepo kini sok melu-melu bae nakon. Ya apa salahe wong ajar takon. Ning kono wong wadon ya kita ga wong wadon. Singaran perasaan mendem cinta yen ora ketemu kelawan wonge ya timbule penasaran. Sampean makone cangkeme blaratan. Blaratan dan kitanaku Masalah ponakan bae derung tutup. Saja ngembet-ngembet ning masalah kula bibi. Mene senoke ndodoke karo ibu bibi. Lasmana ya nok Ini ya. sebelah kene. Nggih Bu Bibi. Delangan bocah biar. Wis oli pira kandungane sayang. matur kesuwun dihormati Bos Sateng Ayam wong Temyang Sereng Asudin mantune Bapak Misda sing ana ning Bandan dhewe minang kasih mirengaken Mas Gatot sedulur saking Kreo Mama Yanti Adone
sareng miwing Aurel mamoli semara seloro dewek di Medan di Bapak Bapak Adiba bos bubur dewek matur kesuwun ajan lali Mama Yanti Kang Edi Adoni sing budaya Jawi mantune Bapak Misbah sing ana ning Belanda sareng ae deno bondae tembangi aku ni sayang saking kreo aceh potong kang paling sabar bos SM sedulur saking bakung dewek kang ditembangi masalah kandungan Nok Ayu kawunganten ramane wis suruh durung sayang. Ya kondiko bebe ning prihal kian Kanjeng Rama durung ngaweruhi ibu bibi. Emang beli merhatiakan awakmu wetenge tambah gede, tambah dina tambah gede. Kawungantene selalu menghindar lamun tu anak Kanjeng Rama ibu bibi. Bapak Dewan Haji Rudiana fraksi PDIP sing mirenga bakate amprok kelawan wong tuane Ki Begawan Srosoan terus Nok Ayu dijak kandha kine ki mungkur ninganan. Oh ya pasti kayaknya mengerti kaneka cuman arep takon beli wani. Ya wis aja digawe sedih koyen ramamu tumekaning tempat panggonan kotak bantu nih ibu bibi. mamaku bakung lorek ding sareng kang ato bakung lor Bapak Ayu sing ditembangi Bos bubur Bapak yang adi bos bubur dewek bos sate ngayang wong kemian asudin ngayang arjo bos pasir aceh wong sing paling sabar dewek bos SM sedulur saking bakung dewek kang ulis sayang kreo sarang miming Aurel Gending Bapak Dewan Haji Rudiana fraksi PDIP Bapak duwe kula arepan tutur waleh karo sampean sing sebagai ibu bibine ya. Waleh apa bibi? Ya mungkin bokatan sampean mabli weruh sing dadi lakine Nok Ayu kawunganten. Kinki dudu wong lanang sembarangan kinki. Emang sampeane wis weruh? Waktu perkawinane nyong kula sing nyakseni cuman beli disakseni kelawan wong tuane Nok Ayu kawunganten. Dadi perkawinane ki dirahasiakaken. Oh, pengen weruh beli sampean. Kaget lamun sampean diweruhaken mak kula ngomongku. Emang siapa bibi? Wong Cirebon Sultan Sesarip singgah mene teka ananing panggonane Nok Ayu pertemuan yarane wong lanang karo wong wadon mungkin bae pada demen bokat bener no
Nggih Bu Bibi. Sing dadi sesandingan dirina kawungan tenorana liyan. Iwal Kang Masih Sarip Hidayatullah Ibu Arane Bibi. gak mulek-mulek banyu sepaso Bibi. Mulek-mulek banyu sepaso priwene. Wong kulon karo wong manangetan. Ya kan masih anak ikatan sedulur Bibi. Kulane ya pada baik demene ning wong dewek maning. Ning wong kana Cirebon maning. Iya Bi. La ilaha illallah. Oh, mulanya kita saking bisa nyebut la ilaha illallah karena hubungannya no kayu kawunganten wis cekin manyem bareng bae jemelu ning agamane kita. Gawe syukur Bibi. Ya cuman kin kisah wis bocah ngandung. Lawas sejaman pirang wulan. Beli teka-teka. Laka kabar, laka beja. Ya mungkin sibuk ning ano. Anu namanya ya Ibu Bibi. Lamun dipikiri terus-terusan ya watir awake kula geling geragas. Ibu Bibi gak pada korban cinta kini nok menantua semene beli laki-lakiku. Korban cinta. Demen wong lanang durung kelakon no. Iya pada bayaran gak kita lagi kena korban cinta maning ki. Siapa mani? illallah. Donadoni. Nasibe wong telu kaberantem ya. Siapa sih nyem? Ya Allah, Mimi Jupri sedulur isun. Sedulur saliran insun. Yang kita hari Mimi apa? Jupri sedulur sing cangkring. Kin Oh, no. makaberan. Ya, Anak Ibu Bibi ya Ibu pinyanya. ya. Mengko Ibu Bibi tak jaluk pitulung. Ya, no. Lamun toh dirina kawunganten pengen ngomong kelawan Kanjeng Rama Sangsa. ya. Kentenan mana senok kakak? Kok tas kun bibi? Bibi, Aduh, mau sampean ngomong pada baik korban cinta. Pada baik kita kejare dewek makin lagi kelara-lara. Gimana siapa maning aja sampeannya kini bareng kini masih sedulur-dulur. Beli kula mawong sejen kini. Siapa? Kula ku ceritanya kanda pengen ya dua pekaya. Sampai dijaluki baik. Malah-malah bocah lanang mau ya wis jenyem kita gelem ngawinin kono, tapi syaratnya tolong toko kaken motor kan kasung gede kah? Pecek. Pecek. Iya aku tak turuti kita ku cek sunti Kang Mas tuku motor ya dinggo barang tempo mboli pirang wulan ku motor embu mendi dialap. Ponakan mana mene mana oh kita. Oh, ya wis meneh. Oh iya beli lu kesasar. Sing tua di sini beluk dengan dia Iya. papai Donadoni siap. alasan wadon bener kun maya Ibu Bibi. Nun sayang. Kin matulong ga Ibu Bibi. Hiburan kawunganten Ibu Bibi. ya no ya kita kesini tak bayangaken ya mengkenen ya ya artinya durung duwe anak bae dolongan susuna semono mangkak ya Oh, aduh. kok lamun iya bral jabang bayi metu Iya. tamtuna kan nyosoni ki ya lebih tambah Ya bener dari wong wadon mah Bibi. Anak susu nari sampean yang wadon gak pales baik. ya sare kula mah gede semene ga ora ilok senggol karo wong lanang mah Oh, jadi masih suci. nah barang bocah wadon zaman kin bagian perawan gak bakal ketemu karo demen anak wah ketaklepan kita mah pernah dikawin wong lanang gak ari durung 100 dina mah ora tak kena kaken Ngarani Saking Mas Pinky sing ananing Korean jaluk lagu. mulai lelipur wis. mulai dangdutan Dilelipur beno kajang ladeni nyanyem. Pos SM sedulur sing bakung auli sayang saking Kreo. ya Ahaji cepot wong sabar nyuwun lagune ugal-ugalan. Wabil khusus yang kula hormati segenap panitia penyelenggara sarang mamaku sing tembake dugi cepi nyanyem. siapa jenok Ken sing Bapak Sani je Bapak Sani. Iya. Lagune je beli bisa bareng. Iya. Ken kanggo calon tuan rumah je Bibi. Iya. siapa je Sing duwe 3 Pandawa Papai Akbar wong waru kawung jaluk Iya, lagune Papai je tetep Akbar. demen karo
Telaga Remis. Lah kita simbeluk siapa lah Khusus kakak tasya. manik kanggo Bapak Haji Dewan Rudia sing sampun dugi. Bapak Haji Wilujeng Dewan. sumping Bapak Dewan Rudia ya no. Ayo Kentenan gak kita gak pengen beluk ah. Ya sopi. ulis krayon jaluke ugal-ugalan. Kita masing dua kotak kuning Wiramandala. Mamai Duo Dwi. Mamane Dona-doni Anggo mau Bunda kemana? Reni, Bunda Mamai Dona Doni. Reni. Sarang Mama Sauri. Kang Udin. Mama Sauri sedulur sing paling eman. Karo Ayai Fahmi, Ayai Kanggo Fahmi. Noknita Aadi matur Ayai Dona kesuwun. Doni. Kanggo ayah Agus ibu Agus wong dumampir. Bapak Dija. Bapak Haji Dewan Rudia. Nokdara. Bapak Dija Bos Maluku. Bapak Dija. Lamun Bapak Dija Bos Maluku. Coba. Bapak Dija. Bos Maluku. Asik. Aja nganti awan bengi keluhuran. Kanggo ayang Anita. Balik esuk cangkeme mambu inuman Mama Sauri. Alasane diajak batur balekan. Kanggo sing dua kotak kuning. Mama Sauri Saking cangkring. pekat balik. Asik. Wis antok talake kula kunim Bapak Dija bukatan wis kudune Bapak Ayai